abang birune. Ya sak bisa-bisa Saridin, kowe wong kang wis duweni ya kuwi pangerten. Kowe kudu bisa mapanake mulat sarira. Tegese cara saiki ngrumangsani duwe rasa risi lan rumangsa. Saridin saiki wis ora tak parengake ngancikake sikile menyang bumi Kudus. Kok getun kowe, Dik? Lajeng kedah kados kedah wonten pundi kula Kanjeng Sunan? Kowe kudu metu saka wewengkon Kudus. Monggo satemenipun kula taksih seneng ngenger wonten ing Panti Kudus niki Kanjeng Sunan. Perkara seneng lan seneng Saridin, aku percaya ning kasenengan mau ora bisa tinebus marang kebisan sing kaya ngono kuwi mau. Luput sangka panjangkaning atiku. Nggih. Dikados menapa rening boten damel gurna penggalipun Kanjeng Sunan. Senajan kula tumindak kados bukti kemawon ing pangangkah badhe ngetingalaken pawejanganipun Kanjeng Sunan dumadakan malah boten nuju prana. Inggih Kanjeng Sunan. Watonipun kula mboten ngancik bumi Kudus inggih Kanjeng Sunan. Iya. Nggih, nyuwun pangestu Kanjeng Sunan. Tekan kene iki mang apa? Iya, kok bingung banget Kanjeng Sunan. Ha inggih rening panjenengan nika bojo kula ya mestine aku le matur bakal isen-isen ra ingat. Iya. Kala wau menika padharan kula nika sakit Kanjeng Sunan. Iya. Lajeng kula menika dateng wingking. Nembe kemawon kula mapan. Bokong kula menika kok kados kraos dipun sundul. Menika wujud menungsa. Menapa bangsanipun lelembut kula piyambak mboten mangertosi lho. Sik. Sing cetha. Keder kaya ngene. Ngomongmu iku sing cetha. Kowe iku mau ndodok menyang endi? Dateng Jumbleng. Menyang kono. Nggih. Njut. Ana apa? Lajeng bokong kula menika kraos kados dipun sundul ngaten lho. Ingkang nyundul menika menapa bangsanipun ora ana. Wong menyang kono iki ra ana. Nggih menawi wonten Kanjeng Sunan. Ana ing kala mangsane lawang WC kuwi bolongane kuwi sok disaba coro. Ayak mboten menawi cara ngaten kula ra inggih saged ngraosaken Kanjeng Sunan. Menawi namung coro menika ra alit mestinipun kula saged ngraosaken. Wong rasane kena srendul kae kok. Manadinan nika lho. Mbok titik ana kono mbok. Coba tak sikane aku ngendi.
Apa sing anu apa? Kok kena ora ana apa-apane kakus ora ana apa-apane suwung. Pindhani kowe. Kowe. Nung ana apa-apane. Sesek kono, adoh kono. Kok malah nyedek-nyedek aku. Ndak pripun kuwi? Emune besare. Kono. Golek banyu kono. Waduh, delok pahit. Ngambun apa nih, Pak? Bener Nyai Sunan. Iki wonten menapa menika Kanjeng Sunan? Ki menawa wae ya ana sing barang aneh. Ha, kanggo mbuktekake iki Dulah Surasa Rahmat Nggih. Cawis linggis pacul ya. Nggih. Dibongkar. Iki dibongkar. Ayo man, bongkar. Loh, Sunan. Sunan. Woi. Tiang Sunan tiang. Anu nek mboten pangke kok niku sariten Sunan. Hah? Den. Ngambon-amboni wong ngajak. Saudara kowe tak sirati kabeh do ganggu gawe jare. Den, Den mikir Den. kowe eling dawuhku. Emut Kanjeng Sunan. Piye? Mboten angsal ngancik bumi Kudus. Saridin, Kula Kanjeng Sunan. kowe ora kepareng ngancikake sikilmu ana ing bumi Kudus, tegese kowe kudu minggat. Ora kepareng ngancik bumi Kudus monggo pangajap kula menika taksih seneng wonten ing Lah kota. kuwi apa ora menyang bumi Kudus? Mboten. Kula Kula ora menyang bumi Kudus iku retine piye? kula mboten ancik-ancik lemah Kudus Lah niku. kowe ancik-ancik apa? Niku wau. Ancik-ancik tape. Ancik-ancik nenjo kuwi. Nggih. Iya ya. Kados tape kuning-kuning. Ngambun-ngambun kan ora dadak. Kula gadah barang katut kalian murid ngriki duka sinten Kanjeng Sunan? Sing Barang apa? Sing ngriki pisanan sinten wau? Wau wonten barang kembang kula kandhelake ten kula kendhil-kendhilake. Apa kowe? Mboten estri muridipun. Nek ngoten nggih kula menika Hah? Kanjeng Sunan. Kowe Ngajar Saridin nek kuwi menyang endi mau nggone? Lah dateng kula wau menika lho. Hah? Dateng kampus. Anjen Sunan, bocah keranjingan tenan kok. Ya Allah ya Rabbi. Benten. Bocah-bocah. Kula. Kowe kudu ngerteni sambang liringing mripatku ya. Den? Nggih, Lun. Tak benerake lan tak kuwatake pangertenmu. Nggih. Kowe ora menyang bumi Kudus nanging ana ing sakjeroning WC temumpang ana ing sak ndure nenjo. Nggih, Kanjeng Ya Sunan. kuwi bener tak kuwatake. Ning pisan iki kowe ora lunga saka laladan Kudus, kowe bakal nampa pidana kowe. Kula kedake sak Kanjeng Sunan. Kudu lunga. Ayo. Ayo. Sirati kowe, ayo. Tak gelok kowe. Sirati kowe. Ayo ta ayo. Ayo kene ora iso nyekel. Sunan. Ambune niki Sunan. Wah, mboten kuat ya Sunan. Sik, iki isih menyang laladan Kudus. Padha semendha sawetara bisa ngilangake gondo kang gawe ya kuwi ora senenging kowe kabeh. Nggih. Sing ati-ati ya ing papan kene iki bakal ndak tambah saka sawetara. Nggih. Wah, lho, lesos Sunan. Wah, angin. Angin Sunan. Angin. Wis ora ono gandane wis ilang ya. Wis ora ana gandane.
padha dingertenono ya. Coba. Isih nggondo apa ora? Mboten. Ora nggondo? Nggih. Iki kudu dikuwatake ing papan kene iki. Bisane kowe ora nggondo Saridin. Nggih. Ki mau jalaran saka pambudidayaku sing diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ing papan kene iki besok supaya katelah tanggul angin. Bocah-bocah, Ulun saka sawetara sing gedhe-gedhe ya, sing rada pinter-pinter ngamat-amati lakune Saridin, yen bali kowe kudu aja padha tumindak dhewe-dhewe kandha karo aku. nggih. Dene Saridin yen wis nerusake lakune, kowe ndang gelis bali netepono kewajibanmu dhewe-dhewe amrih rancaking pegawean. Nggih, Gusti. Ayo. karu-karuan kabeh. Nganti aku ndelik ana ing jroning omah cilik sing wis tak sarati aku moh mancik lemah. Kudus tegese aku ancik-ancik sak nduring tenjo. Sih konangan karo Kanjeng Sunan Kudus. Kapar saiki omah cilik wis dibongkar. Kudu menyang ndi aku iki? Olehku njelametake awakku. Wayahe ramene pasar, aku ndelik ana ing sak jroning pasar. Wong sak pasar malah padha buyar. Padha buyar kagawa. Jarene ana sing alok padha ora betah gandaku. Wah malah mesake wong sing dagangane padha ditinggal mlayu mau. Mbok menawa bisa dadi pengeling-eling. Kono kae besok tak jenengake pasar buyaran kono kae. Banjur kudu menyang ndi aku iki. Nah, nek Saridin. Oh, guru sejati. Kanjeng Sunan. Nyuwun pangapunten Kanjeng Sunan. Ana apa? Nggih. Kula dados buronipun santri-santri Kudus Kanjeng Sunan. Lah banjur saka panemu kok dadi buron ki bener apa salah? Nggih. Menggaing kula leres Kanjeng Sunan. Nalaripun rening Kanjeng Sunan dus ndhawuhaken kula mboten kepareng ngancik bumi Kudus. Kula sampun
milujengaken angga kula lumebet wonten ing sak lebeting griya alit kapenah wingking ngakathah mastani menika kakus. Kula ancik-ancik ing sak nginggiring tenjo tegesipun sampun boten mancik dhateng lemah malih. Wondene taksih boten narimahaken para murid kudus kalebet Kanjeng Sunan, kula dipun usir ngantos dumugi ngriki menika kala wau Kanjeng Sunan. Saridin, kula sak temene kowe kleru. Yen kuwi bener mung tumrapmu. Nanging tumraping liyan ora bisa ditampa. Jalaran wis kaping pira anggonku paring pemut karo kowe. Inggih, wit pisanan nalika wulan kang wis kapungkur. Kowe ndak dawuhi lumaku ngidul. Sakwise ketemu karo wong tuamu kowe didhawuhi apa? Dipun dawuhi ngenger wonten ing Kasunanan Kudus. Ngerti tembung ngenger? Ngertos Kanjeng Sunan. Piye? Inggih, ngenger ngawula. Niwita ta nderek masrahaken pejah gesangipun kaliyan ingkang dipun ngengeri Kanjeng Sunan. Tembung pasrah pati urip kuwi kakateges wis lila legawa lahir terus ing batin. Mekaten Kanjeng Sunan. Bebasan diperintah apa wae ora bakal mingkuh. Mboten kepareng duwa. Kowe Suwitana Kudus ana nggone sapa? Kanjeng Sunan Kudus. Terus kowe diperintah apa? Ya, ngiseni kula. Wis mbok tindakake. Sampun. Kowe nuwuhake pangeram-eram. Mboten. Aja kaya ngono, coba dieling-eling. Kowe ana kono nuwuhake pangeram-eram kang wekasan ndadekake rasa kang kurang prayoga siji lan sijine. Rumas kula mboten Kanjeng Sunan namung kepepeting ing angkuh. Rene ngangsu menika mbetahaken wadah, mongko wadah lan wadah mboten uman, mboten dipun bagi kalian para murid lan murid. Malah wonten satunggiling murid ingkang nyukani wadah dhateng kula wujudipun keranjang. Lah, kita yakin menawi Gusti menika maha kuwaos lan tansah ngijabahi dhateng tiyang ingkang tumindak leres. Kula ginakaken kekiyataning batin lan raos kula tumuju dhateng kemiraning Gusti dumadakan pinaringan saged. Ing wasana ugi kalepataken kalian Kanjeng Sunan. Iya aku pitaya panjenengan keparenging Gusti kaya mangkono apa kang disuwun marang sakabeh umate mesti bakal diparingake. Lan iki. Nanging patrap anggenmu nindakake kuwi ora trep. Apa ana ngranjang kanggo adah banyu. Kuwi asal sing pangeram-eram. Inggih ya, inggih. Kuwi tegese kurang prayoga kena diarani kowe jubriya. Inggih. Bali meneh tembung semua sesongaran. Kang nalika semono aku semawantu-wantu. Paring dawuh, paring pepeling. Inggih. Lamun kowe pinter, aja katon pinter. Aja banjur ngumukake marang kabisanmu. Lah kang kaya mangkon iku mau malah kapara mepeti marang marganing kamulyanmu. Mestine kowe kudu bisa manggih rahayu, bisa manggih seneng. Nah, samengko kowe malah koso meneh. Ya mung karo saka polah pakartimu dhewe. Dados kula menika lepat nggih Kanjeng Sunan. Lah ya mesti wae kleru jalaran kowe pisan. Wis kumawani semua sesungaran. Kapindho ora manut pituturing guru. Ing kamu guru kowe kudu wajib digugulan ditiru jan. Nggih, Ya. piwulangipun. Lah saiki kowe didhawuhi kowe ora ngestokake malah kapara kowe kepengin ngimbangi marang kaluyane kang mbok guroni. Dados menawi wonten murid ingkang saged setatar kalian guru, menapa guru mboten badhe antrimahaken mekaten menapa kados pundi Kanjeng Sunan? Yen sak temene mono ya malah seneng yen ana murid kang duweni kewasisan, kepinteran, nanging kang akeh. Yen to kepinterane murid iku mau dipethokake karo guru, ayo mestine guru arep rumangsa isin. Kamangka lek murid ora mung kowe, murid akeh. Sapa wonge kang ora bakal isin ya ana. Mila menika Kanjeng Sunan, menawi guru lan guru menika kala wau saged tegesipun narimah utawi pitados dhateng pawasing Gusti, mboten kok dongengan, neng wonten wujudipun Kanjeng Sunan. Nggih, nyuwun pangapunten menawi wonten keladu ing wicaranipun Saridin Kanjeng Sunan. Iya. Wonten nate kedadosan adegipun Masjid Kudus. Ana salah sawijining wali ingkang kepepete ngangkuh ing masa kalane masjid wis arep dadi mbutuhake saka. Mongko durung entuk saka, lajeng tatal dipun nggih saka
Nanging sedaya sami ngesahaken ngadeg ngantos samenika Kanjeng Sunan. Ingkang angka kalih wonten gendheng ingkang gogrok, wonten wali ingkang ngetrapaken intip kangge nyalini gendheng, nanging para wali sedaya sami sayogya insyaallah pangeran ngijabahi ngantos samenika kenging dipun pirsani Kanjeng Sunan. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Kuwi pancen bener. Ning kuwi dudu kudus nang ana Demak. Iya ta? Nah, mbok karepe kuwi. Dados santri Kudus lan Demak menika piyambak iki Kanjeng. Lah ya mesti kudune ana perangane. Ya nek santrine kuwi padha. Mung dununge kang beda. Demak lan mbok menawi tiyangipun ingkang piyambak-piyambak menawi wejanganipun Islam niku kula kinten kok sami. Ya kabeh agama iku padha. Mung kari kang maringake sih. Nggih. Upama luput ududu agamane nanging pawongane. Nggih, kabeh Surasa iku ketemu bener. Becik panuntun anjek marang kautaman. Saiki menika inggih Kanjeng Sunan rening Gusti Allah menika sifat Rahman lan sifat Rahim. Tegesipun sifat murah, sifat welas, sifat adil. Iya. Senajan wonten kawula utawi makhluk ingkang lepatipun kados menapa nanging dodo ngakeni dhateng kalepatanipun sumadya badhe nebus. Kita yakin menawi Allah menika badhe paring pepadang. Samenika rening ingkang kula anggep Allah kula ing alam donya menika namung ingkang kedah saged maringi pitedah kalian kula. Kula kedahipun kados pundi Kanjeng Sunan amrih uwal saking bebaya ingkang dumados menika Kanjeng Sunan. Saridin, kula Kanjeng Sunan. Sepisan meneh tak elingake. Inggih. Aja banget anggonmu ngunggulake menungso kang tumitah ning alam donya. Yen kowe nyebut aku Allah kleru. Aku menungso lumrah. Aku padha karo kowe. Mung tataraning kaluhuran, tataraning kapinteran iku aku ana sak ndhuwurmu. Dadi babagan kawruh, kowe wajib ngangsu karo aku. Nggih. Nanging yen kowe ngarani aku Allah, kuwi kleru. Mundak kleru anggon mundane panemu ing besok. Nggih, nggih. Wedine kowe butuhake pituduh. Aku bisa. Nggih. Sarana kanggo panebus dedosanmu kabeh ku mau. Nggih. Mung lakune rada sawetara abot. Saguh. Senajan kados menapa nyabrang segara geni badhe kula lampahi Kanjeng Sunan. Aku pitaya. Ngene. Kowe goleka klapa sak sawit, ya. Sak kandhat nggih. Iya, sak kandhat iki loro, ya. Terus kanggo nglakoni tapa ngrumbang. Maksudipun kados pundi Kanjeng Sunan? Ayo tapa sak jroning warih, tak jroning banyu Wirtaya. Nah, menapa mboten kelelep Kanjeng Sunan? Saka panguwasaning Gusti ora bakal kelakon apa kang dadi cilik atimu. Ora kena mangan yen ora ana buku kang teka, ora kena ngombe yen ora ana warih kang tumiba ana ing tutung. Sedaya dawuhipun Kanjeng Sunan Kalijaga badhe kula candhi. Kanthi keimanan kula ingkang lair tumusing batin, kula mboten badhe tumindak malih kejawi kepepeting palanganggo Kanjeng Sunan ing salajengipun kula nyuwun pangestu sageta lestari nebus dosa kula ing wingkingipun pinanggih kalian anak lan bojo kula Kanjeng Sunan. Iya, ndak pangestani muga kasembatan apa kang tak karemu. Wis Saridin. Lho niki.
Aku golek klopo iki liyan ndi. Panase ngene. Monggo yen ora nganggo klopo ya ora entuk ngebyur lan ngerombang. Ana wong ketanci kenali mlaku kawetan kae mikul apa kan. Dodol ora payu-payu. Kok kadingaren temen ora kaya dina iki aku dodol. Adate ya ora kaya ngene sebelku. Mongko ya wis tak sudol aku nggawa legen. Padatan aku 8 bumbung entek iki aku menggawa 6 kok. Utuh ora ana sing ngambus bebasane. Gek piye iki aku mengko nek nganti bali ora nggawa dhuwit. Apa ya engko bojoku ya mung arep tak pakani legen. Ning nek aku ora bali wiwit esuk nganti tekan sore kaya ngene, arep tak dol karo sapa ana bengi ora kelakon ana wong gumbi legen. Lagi awan glintang panas ngemplak-emplak kaya ngene wae ora ana wong tuku. Iki sebolane wong dodol iki. Anu Pak, Kula. Lho. Terus pundi? sampeyan iki mikul napa to jane kok ketoke kok angger wong nganggo bumbung kaya ngeten iki nggih. Dodol legen kok ngono kok ya ditakoni lho kok an. Dodol legen niku ten pasang mriko teng iki ra eneng wong kok dodol. Ayo wong iki sik tekan ngendi-endi nganti meh surup kaya keten. Ajeng ngersake ngunjuk napa, Mas? Ah mbok nggih. Nah, nggih ngoten kok. Niki enggak. Pundi Enggak. Wah, bumbune kok cilik-cilik men ngeten ta. Nah, mon kebaki mawon ampun wedi-wedi, mon. Enggak. Nah. Ya tambah duit saiki aku. Mbok mau ya aku lider kirene ora ya malah wis. Niki legen anyar napa anu, Mas? Kula niku ora tau dodolan barang wayu. Ngoten. Nggih. Malih napa? Lho, ambok nggih ta? Nah, enggak. Niki. Lah nggih. Niki nggih kebak napa bumbung enak sedaya niki ora tak campuri barang wingi. Wong kula dodol sedina mesti entek kok. Wah, sami mawon mboten usah diling-iling sami mawon nggih. Wah, seger banget gen sampean iki gen dasare gen anyar. Nggih. Yah, telas. Lho, kok gelis banget. Kula morong banget ya kula niki. Atus pundi malih napa? Lho, napa tasih ta? Atus e. Ah nggih, Apa kaya oleh ngunjuk mung digelegek sepisan ngono enggak. Ketoke kaya ngelak banget kok. Bumbunge yang dawa mung wadah isine mung anu jenggolane. Wah, ya. yeah. Wong dasare pancen yo barang panganan enak ngomong omben-omben legen ora sembarang legen kok niku kula ya. Malih. Nggih. Aku kriyen tak jupake bumbung sing sijine. Enggak niku wis entek. Lho, enggak niku kantun niku ta? Nggih. Waduh. Lha iki wong iki lapor apa menungso iki ngombe kok kaya ngono. Nggih. Pripun malih? Lho, jare pun entek. Ha niki isih sithik niku tinteng kenggo nek anu. Nggih pun ora ketang go bali nggih. Nggih ora ketang sithik men pundi niki. Wah. Kula glogoke ten bumbunge mawon. Ya. Wah, seger banget. Ngeten niki aren sampean dhewe napa oleh kula ta Mas ngeten iki? Leh kula nandur mboten aren kula dhewe. Nggih, nggih. Leh kula nandur. Bener. Nanging ten karas sampean. Nggih, teng pekarangan kula. Tegese mboten kula. Niku pancen nggih kula niku adol legen niku turun wong tua kula mbiyen ya dodol kaya ngeten iki. Ngeten. Nggih, kok ora tuntok sing turun. Matur nuwun kula nggih, Mas. Nggih. Ampuna kula kepethuk sampeyan, kula bakal wudu bali ora nggawa dhuwit. Lah sakniki reneng kula pun manglarisi. Kula tak terus bali ya wong mesti bojo kula yo ngarep-arep sedina mumput kula dodol ora. Nggih. Kayak iki kula kepethuk wong tetuku. Lah niku nggih ngeten nggih Mas nggih sami mawon niku. Saderenge sampean bali wong dibeciki wong niku apik apa alane apa to? Saya ora ketang piye-piye aku kudune nggih matur nuwun. Nggih, kula niku wis tak dhisik-dhisik kula matur nuwun kali sampeyan. Apa mboten manglarisi kula niku rak ya malah saya rekoso to. Nggih, nggih. Pun pundi sakniki? Masuk baline kula niku nggih ngorong kula ten dalan niku. Buk, kados pundi? Upama aja kepethuk sampeyan. Ngoten nggih sida kaliren bab ngombe kula niku kula namung
matur nuwun. Nggih, padha bejane. Ah nggih tegese sampean ya bejo ora kabutan, aku ya bejo ora sida ngara. Pun artane. Lho. Duit napa? 18 anu niki 18 mangkok. Lho. Duit napa niku? Arep masane duit napa ya duit. Gobang kok njur duit napa? Lho. Lah kok duit sampean niku ora ngombe legen kula. Nggih. Mongko kula niki wong dodol Nggih. tukoni. Awake nek pun mangombe legene nggih duwite njur mang bayarke. Lho kok aneh sampean niku. Kok aneh? Kok kula niku wong dodol mang tukoni. Cobi monggo niki digambarake upami kula niku dodol teng mriki. Sampean wong liwat ajeng tuku cobi. Pripun carane wong tuku niku? Ah sampean wae ora grenengan. Kula liwat teng ngarep sampean. Nggih. Ketoke sampean wong sayah mongko ngelak lesu. Nggih. Tak tawani ajeng ngunjuk legen apa Mas? Nggih. Sampean nggih. Ah nggih lampun ta niku. Mak ngombe mak glegek. Glegek. Sampean kula takoni, tanduk napa Mas? Nggih. Sampean nggih. Ah nggih. Kula takoni malih, tanduk napa Mas? Sampean nggih. Kula dhewe nganti ngungun, sampean niku boyo apa wong? Ngombe kok tanpa nganggo diglegek, malah kepara malah gelase arep dikatutke. Nganti tekan pungkasan tak tintingke bumbunge nganti tuntas sampean isih muni nggih. Niku ngeten lho Mas. Nek sampean ngrumangsani ya kudune mbayar. Niku barese kula niku ora ndek dhuwit. Lan kula niku mangkeki. Dadi niku lho teng jero bumbung niku mawon. Niku bayar kula. Teng jero bumbung. Ana tutuke sirah sampeyan niku. Pun to mang buka bumbung malah niku dadi kepethuk wong edan to awakku. Wong nek ge apes. Oh, njur piye aku mengko. Wong dodol kok nganti sore ora teko iki njur piye to iki karepe iki? Apa kira-kira kene dalan ki ana alangan apa-apa ngono apa piye kok atiku kok ora kepenak? Kok ne? Wah. Kene Pak ne. Kene nyawet dangit. Ora ngombe. Kok ora ngombe piye wong diladeni bojo? Ora ngombe. Lah butuh mangan apa piye? Wong wedok ora tau duwe prihatin babar pisan, anane mung nutuh karo wong lanang. Saben-saben ora tau ngerti wong lanang direwangi kaya ngono kaya ngene tanpa ngerti, nang omah tanpa duwe prihatin. Aku kok ora prihatin ki piye to? Kowe ki omong apa? Wong angger kowe mulih-mulih dodol duwite iki sing nggawa aku. Duit ki apa-apa kudune aku. Terus saiki upamane kebutuhan apa-apa kuwi ya aku. Apa rumah sama aku ki kurang dadi wong wadon ngono ki piye? Ning nek dina iki beda karo dina liya-liyane. Dina iki beda liyane kuwi ya malah kowe kuwi sing malah jarak. Wong biasane yen awan ki wis teko nganti Mas Surup urung teko ngono. Ya wong kok ya wong dodol ki ya kudu bisane bali ki nek dagangane wis entek. Lah nek ngono nganti dina utuh ki entek. Coba entuke pira ngene. Entuke iki lho pira? Ah, kene gorene. Ya wong sedina iki aku ora dodol mubang wae. Ya aku ya wis ngerti ya wis dina utuh. Entek ya wis sore iki ya meh kecut kok legene nganti. Ayo aja terus muni-muni dhisik. Kene lho, kok nang meja kene duwite iki tak hitunge. Wis bumbunge tak anu wis engko digojak-gojaki. Ayo sesuk dienggo mangkat dodol meneh. Ya engko tak gojakane ngucaki bumbung ki keri wae. Perlu duwite kuwi tak hitunge dhisik. Ya aku tak anu to tak ngaso sik to. Ora ngaso ya ngaso kono wae karo ngomongan ora iso apa piye? Kowe iki ngopo tangane kok ngatung? Duwite gorene. Duit apa? Duit le dodol. Duit le dodol kepiye? Lho iki nyambut gawe dodol to? Ha iya. Lah iya, wong wis entek dagangane kok duwite ana. Oh alah mbokmu. Nek aku ki malah aku wis arep pasang ulat dhisik. Kowe ki arep tak nesoni. Jebul malah kowe mabrak karo aku. Ning pancen tenimune ayo aku sing kleru. Kowe tak kandhani ya. Tatanen pikirmu. Aku tak omong lehmu nampa kuwi gamblang, ngono. Aku ki marak
mangkat dodol ki ya wis rasane ora kepenak kesandung-sandung metu sekolah lawang wae aku ki mau kesandung. Nanti lah nang kono ki kok ya kepethuk kucing do kerah mau. Alamat iki wis ora enak wae. Ning nek ora tak bacutke lakuku njur kepiye wong aku ki niat uripe dodol. Lah wong perkara arep budal dodol kucing kerah kok ndadak dienggo alamat to. Ha iya kuwi dumadakan lek ku dodol sedina ya kaya wong kudung popok wewe sing ngambus we ora ana. Iki saya omong apa meneh wong bumbung Kondisi to aku tak ndunge. Nganti jam 4 sore ora ana wong tuku. Ngono. Terus piye? Dumadakan aku liwat ning pinggir lurung kono kuwi ana wong tengok-tengok katone sayah banget. Wong iki katone lesu. Cahayane payus pucet. Nah iki batinku tak tawani legen ajeng nunjuk napa Mas nggih. Lah marem aku. Diombe glegek ketake kok kaya isih ngorong. Tak tawani meneh, tanduk napa Mas aku ngono. Hae, nggih, tak ilingke meneh saka bumbung kekutuk. Dombe ora nganggo diglogot tuwungke wae. Tak tawani meneh, tanduk napa Mas? Nggih, nggih. Nganti mangambal-ambal tak tawantani isih to ndak tanduk nem bumbung kuwi entek. Bungah banget aku, mesine aku iso bali nggawa dhuwit ta Kang. Ya akeh mestine wong tek kok. Tekan gone bareng tak jaluki dhuwite, dhuwit bayarane, wonge malah cecengengesan. Malah aku piye to Pak? Aku diluputke kok. Lha kok diluputke iki piye wong iki? Jarene sing salah ki aku apa tuman kaya ngono. Ha wong dheweke iki ora tak tawani. Ajeng nunjuk napa Mas nggih. Bareng tak jaluki dhuwite kok lho meni. Kula nerak mboten tuku to, Pak. Kula rak mangtawani, apa kira wong edan kaya ngono jajal. Dadi nem bumbung entek gusis kuwi sak ndil wae aku ora tampa dhuwit. Wis to, wis. Aku saiki wis percaya. Wis kowe iki mesti duwe simpenan. Wong alasan tuku wong edan apa? Wis aku yen ngene iki pegaten wis mati ya aku yen. Wis mbok nek. Wis mbok entek. Ambok ya sambar gelap to nek aku ki duwe. Wis sumpah aku ya ora ngandel. Lah mbok penting mbok sinau sing percaya karo wong ngandel. Kowe iki pokoke arep neko-neko bakul legen wae arep duwe simpenan. Mbok nek tangga apa ra iki ana apa? Oh, alah sampe kok ora ngrasake. Mbuh engko tak kapakke. Mbok ya aja iso menyat saka kene nek aku ki duwe wong wedok liya. Ayo nek menyat saka kene malah mbuh tak dadi apa awakmu iku? Pokoke duwite go rene. Dongengku ki jarak percaya to. Pokoke duwite gawa rene. Wong wedok kok ana sing kejeme kaya. Wis to duwite go rene. Wis kowe melu apa? Aku ki ndek bojo wong apa ndek bojo lampor to. Wis bae go rene. Glonyan iki bumbunge ku nek kok dilatih lho. Duwite ora ono iki. Iki. Pak. Kan ini sejaken lho, Pak. Pancen kowe iki pancen ngono senengane rame karo aku kuwi. Lah kok jebule mbok tukokne barang kaya ngene apike iki lho. Mbok ne. Dite mbok entekke mbok tukokne iki ngono apa piye? Ora padu wis larang. Aku ki malah kami tenggengen. Weruh kedadian iki malah aku kaya-kaya apa aku ki wong ngimpi, apa kanyatan. Bareng bumbung tak sabutke nang waton, bumbunge pecah. Sigar biak kok jerone bumbung ana Mas Picis Raja. Lah iki mau apa critane ngono iki dite dagangane mbok tukokne iki apa ngono? Ora, kok tukoke iki jerene Lah iki njur saka endi kok? Iki mau aku kelingan, ngono. Bareng wong iki mau tak uring-uring arep tak keprok bumbung. Godhong dilebokke ning jero bumbung kene. Nggon iki bayarane. Malah saya jengkel to aku. Ning arep tak keprok nek aku gelut ya jaga aku kalah. Wong-wong iki ya mecicil. Ayo aku kepeso bali. Tekan gone kok daden kaya ngene iki nek ngene iki wong iki maju dulu mrayu. Awake dhewe iki terus duwe bondok kaya ngene iki cukup nggo mangan pirang tahun iki ya. Sing perlu ki ora perkara mangan. Ora perkara nggunakake. Lah wonge kuwi. Sing tak ngunguni iki wonge iki. Wonge iki ndi? Perlu arep tak goleki. Lho, aku melu, aku ya kepengin ngerti wonge. Wis wong iki mesti mustikane wong. Tapi men lho, Pakne. Lah, wah, mriki den. Wah. Monggo. Enggak iki lho. Wah, monggo. Tepat nyuwun ngapunten nggih, Den. Wah, kok lho wingi niku. Ah, ngantong uring-uring panjenengan.
Mangke to riyen. Wong kok ngono kok mbok celuk den to, Pak? Sabar-sabarin. Nggih, bener niku. Ya iki blembok. Lho kok sak Mak Den niku lho sing rada kaget niku lho. Kok Mak Den mbok sing kados padatan mawon. Sampeyan sing nyuntak kabejan teng griya kula. Ngeten. Dadi wong sing menehi kabejan kalih kula niku nggih niku wong bendara kula sing wajib kula aji. Ampun ngoten nggih, Pak. Ampun ngoten. Sedaya menika kemurahaning Gusti. Kula menika nggih sami kalih sampeyan mung sak drema. Niki ajeng mang jabel malih napa? Lho, mboten kok ngoten. Kula niku ora nututi nek mbok menawa kirang marem raos sing manah sampean ketok kok kagol kula mangantongi bumbung wau. Upama sampean tegel ngoten nggih. Kula mestine nek ora kemprot-kemprot nggih semaput dong bumbung semono dawane jare. Nggih lepat kula wangsuli nyuwun ngapunten. Ning nggih niki reneng sampean maringi lelintu sing ora lumrah. Ya lumrah ngono kok lemu mantep kok njur ora lumrah. Ale ora lumrah ki mongso wong ning legen bumbung dijoli mas pice sakmene okae. Njur niki kersane dos pundi kok sampeyan rawuh teng griya kula. Dados asal kula tinjung mriki niku wau. Nek pancen wis ketok rukun ya syukur. Memawon. Mangke nek salah anu. Memawon nek sampean mboten teko tekan mriki ya pegatan kula kok njur. Meh mawon iki wae kurang sithik pun Kok pegatan. perkara ngono mae kok dadi pegatan. Nggih. Lah Njur niku klapa ngajeng niku gadane sinten? Wit klapa ngajeng niku sing uwohe. lapa sawit Nggih. kadang kula. Nyuwun sekantet ngoten. Wah, Mas. Ngeten nggih, Mas. Ampun malih kok ming sak kantet. Mbok niku mang bedol sak oyote to. Aduh. Model kon gawe sawite iki apa ya iso kok. Nek mengajeng mundhut sak kiyate. Sak kiyate mang mundhut malah kepara kula penekke. Kula Pak ne sing apik-apik kae lho. Nggih, loro mawon. Mboten. Oh, kalih mawon to. Nggih. Loro mawon. Gandeng kae lho Pak ne. Ya. Ya, pun. Ditalekno talani sisan. Perlu ngastone buka. Nggih, sampean nggih, Gayu lan sampean nggih, Mas. Nggih, kula nggih matur nuwun mugi-mugi bondo ingkang sampun wonten griya sampean menika saged langgeng pitutur kenalangan menapa-menapa. Anggenipun ginakaken ya ben ora dodol legen maneh. Anjir iki ajeng tindak pundi Kula nggih sliramu? nerusake laku lah klapa sampean iki manglilake tiyang sekalian iki kula gawane. Wah, Oh nggih. pun lahir batin donya ngakhir kula lira. Mugi-mugi panjenengan yo entuk apa pulih ngungkuli kalih sing mang paring. Sakniki sampeyan niku ajeng kesah. Nggih nuruti anu. Nggih, ngerteni manah kula. Oh nggih. Dereng sugih. Nggih. Nggih, kepareng. Nggih. Wis mbokne saiki ora diya dinya. Heeh, Pak. Perkara bondo donya iki ya bondo donya sing halal. Heeh, Lah Pak. digunakake sing permati supaya urip awake dhewe iki bisa tumata. Lah yen ngono, lho Pak ne, kebonan sing ana pagere kae didandani, omahe didandani sing apik ya Pak ne. Ya. Ya. Pancen percaya. Para winasis, para pininter sok bisa paring piwulang. Nai saiki wis ketok gambaran sing melok-melok. Bapak sapa iku jenenge aku kok lali nanging omahe tak eling-eling ancer-ancere kene iki. Dodol legen. Legene entek. Rumangsane ora entuk hasil, ora entuk duit. Padu. Neng basa bumbunge ana isine Raja Brana sing kira-kira ngluwihi karo kayane anggone dodol, banjur ketok rukune. Kaya dene nalika isih temantenan anyar. Dadi aku ya bisa nemtokno nek donya ngono dadi petung ing alam bebrayan iki. Ala umuri dunya lan sakabehing prakara donya. Wadini lan agama. Ya muga-muga wong sing padha
nyakep marang agama iku bisa ngungkurake ing karajabranan. Upama ora ngono rak pegatan wong mau aku malah tambah dosa. Lah iki terus kudu menyang ndi nek aku wis entuk klapa iki, mongko dawuhe aku kudu gebyur ana ing satengahing segara. Kanjeng Sunan Kali dawuh, watone aku sanggup kanthi tumemen lair lan batin, ora ketang mung numpak klapa loro iki, aku ora kerem. Sepisan. Kaping pindho, welinge ora entuk mangan yen ora ana pangan sing tumiba utawa mara ning tutukku. Ngombe ya semono uga. Segara iki jero apa ora? Ombake kok semene gedene. Ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Ya Allah, Gusti Rabbi, mugi-mugi paring pitutur dhateng kula pinjang ingkang kedah nempuh petuning kula ayaning guru sewindulan itu. Apa kowe tak jak sapati saure ana ing satengahing segara mengkono. Kowe ngantorane siji lan sijine. Kowe aja pisah. Dadi kowe klapa loro, aku siji. Telu-telune latungken. Ilanging kowe klapa, pisahmu karo siji lan sijine padha karo pisahing nyawa saka ing anggaku. Tegese yen kowe kurang utawa ilang kanthetanmu, klapa wis ora kuat maneh. Banjur kudu bantalan kepriye aku. Monggo ing pangajap iki tak nggo bantal ya kanthi tali kang cilik iki. Nggo githokku tak tumbangake ning kene. Coba tak cak-cakane. Aku kudu mengkurep apa mlumah. Lan sandang aku kudu tak copot apa ora. Oh, Guru. Kanjeng Sunan Kudus.